kan bu isi bu ora itan masjid kan biar jalan sanggar pamujan ni nak barco ya langgan ni biar istirahat menengake tapi ora langsung tasik kan pamujan dewe ning nang langgar meneng ono nek bar kok masjid dipek ratu dipek mantu ratu Solo biyen nggih mulane sing apik yo wis war paenang modern sing ora karuan khususiah ke hediah ke lelure neneng kanane ke mbuh ora roh mulane yo hediah sak cukupe anu hediah barang kemudian ora patek ngono terus aku ki yo kuwi dukul batinku wis majeke nek malam Jumat ora-ora ke sing ora iso sing iso melu jamaah khususnya kuwi eneng arwah ahli kubur. Lalu janji wis zikir patekan yo donga gak terus bareng-bareng.